Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat peduli teman dari Belanda. Kali ini di edisi April ini kami berbagi di wilayah Ponorogo. Tepatnya ini tadi yang pertama di Desa Prican, kemudian masuk lagi ke daerah Sukun, yaitu ke tempatnya seorang laki-laki yang bernama Parmuji. Dia hidup tinggal seorang diri di hutan ya. Ini hutan, rumahnya ada di hutan kayu putih. Orangnya dulu bapaknya adalah seorang penjaga hutan, jadi ini mewarisi rumah dari bapaknya yang tinggal di sini. Karena dia hidup seorang diri, kami dari Peduli Teman untuk lagi berkunjung ke rumahnya Abang Parmuji. Dan menurut kondisi kisahnya, dia ini memang ya agak keterbelakang mental, terus tunawicara juga ya, dia ngomongnya sulit untuk memahami berbicara. Dan terima kasih juga untuk para donatur dari Peduli Teman Belanda atas selalu perhatiannya kepada tempat kami, terutama khususnya di daerah Ponorogo dan sekitarnya. Semoga apa yang Anda berikan akan bermanfaat bagi masyarakat di lingkungan sekitar kota kami. Mari kita ikuti perjalanan ke rumah Abanda Parmuji. Terima kasih. Baku mau baku. Parah. Garap tahun. Garap tahun, bro. Iya. Tidak. Awakmu aja. Londo kono. Terus sampe. Lega kono, ya lega. Lega kene awakmu lega. Duduk, sit down. Ya, sit down ya. Ya, nah di bawah. Ya karo disamping ini. Ya. Ini dapat bantuan dari Peduli Teman Belanda ya. Enak gula ya, enak mie, engko dingge lawuh ya. Mine dingge masak, minyak engko goreng iwak, mau goreng iwak lho. Terus enak beras ya. Iki tahu nang masjid ora? Nang omah salat ora? Iki sajadah karo sarung ya. Iki sarung, sajadah. Ya, ini kaos diganti. Ya, kaos diganti. Sik didekekne ya. Nah, didekekne kene sik. Nah, didekekne dorong. Matur suwun Gus sederek. Matur suwun piye. Thank you piye.
Thank you dulu aja. Memang untuk sahabat Parmuji ini masih tuna wicara ya. Dia ngomongnya sulit untuk menjelaskan, jadi harus dengan pakai bahasa isyarat. Parmuji hidup di tengah hutan kayu putih dan seorang diri. Ini dulu tempat perhutani ya, yang ditinggali almarhum bapaknya. Sekarang dia meneruskan. Iki kena anu ya, iki anu. Aja tukane rokok lo ya, ditukokne minyak apa ditukokne beras. Ya, oke. Iya, wes muga-muga engko lancar. Ini teman dari Belanda. Tadi amanah sudah sampaikan kami berikan sembako yang pakaian layak pakai ini nanti dan sedikit uang saku, semoga memberikan berkah, barokah dan manfaat. Terima kasih, kita akan menuju ke tempat selanjutnya. Sane Padang. Pripun kabare? Wilujeng sehat. Nggih. Niki Bu, tasih kemutan kula saking peduli teman Belanda nika. Nggih. Selamat. Wong tuwa oke lali. Nggih, iki malih. Nggih, kapure maringi sembako malih. Dumateng panjenengan. Mugi-mugi sampean selalu diparingi sehat nggih. Kelujengan. Mugi-mugi sedulur-dulur londo ingkang sampun paring donasi dipun paringi kesehatan ugi lan kelancaran nggih. Nggih, niki wau nggih enten anu jilbab menawi mengke anu. Nggih. Purun anu didamel niki enten sembako. Niki enten sembakonipun. Niki nggih enten jilbab niki nggih anu jenengan damel sak umpami anu nggih ngeten iki diparing anu nggih niki enten santunan ugi sekedhik nggih saking sederek londo. Amin. Amin. Nggih, kula nggih matur suwun ugi. Nggih. Nggih kula cekap semanten mawon, kula tak nyuwun pamit badhe ten supun. Oh, alah nggih. Nggih. Suwun pareng nggih, suwun nggih. Amin nggih, monggo pareng nggih. Nggih. Kangen. Sampai paring asma Parminem. Niki sampean janda nggih. Nggih. Pun pinten taun kiambakan? Kiambakan sampun nembe
Pinten nggih? 2 tahun. Oh, nggih. 2 tahun lebih. Kalih tahun lebih Nggih, nggih. iki putu mboten wonten, anak mboten wonten. Nggih, putu mboten wonten anak nggih mboten wonten niki nggih. Beliau ini sahabat peduli teman dari Belanda. Inilah Ibu Parminem ya. Nggih. Beralamatkan di Dukuh Jali, Desa Mrican, Kecamatan Ponorogo. Kecamatan Jenangan, Kabupaten Ponorogo. Niki pikantuk bantuan saking peduli teman Belanda, saking sederek londo nggih. Mbak Minem. Niki arupa sembako, mugi-mugi manfaat. Niki berkah. Kula matur sembah nuwun, kula mboten saged bales. Nggih. Sing bales sing kuwas mugi-mugi Amin. Nari-nari sehat, lafiat, mboten wonten alangan setunggal penapa. Amin. Lancar rezekinipun sak keluarga Nggih, jenengan. niki benawi enten mukena sigap napa pripun niki sing ukurane kageng sampean. Nggih matur sembah nuwun. Nek menawi kanggo monggo. Nggih monggo. Niki mungkin iki Sembah nuwun. dadane cah nem-nem lek sing iki. Niki Nggih. nggih enten titipan sekedhik Nggih. menawi saged manfaat niki mungkin nggih. Niki Alhamdulillah, kula matur sembah Nggih. nuwun nggih. Mugi-mugi lancar rezekinipun sak keluarga jenengan, sak keluarga Belanda nggih. amin nggih. Kula mboten Mugi saged sampean bales. tetap paringi kesehatan, kesabaran nggih. Amin. Nggih. Pendongane jenengan kula Amin. suwun. Nggih. Nggih, pun ngoten mawon kula tak nyuwun pamit riyin sawane sampun akan siang. sugeng Nggih, tindak. amin Mbah. Nggih. Nderekaken sugeng tindak nggih.